Alhamdulillah wis mari. Mari berangkat. Pak, cepat. Ya, Cepetan tak lah. Aku siap-siap ngene mulai mang. Waan. Oh, wa, waan. Oh, waan. Wis menengo iki pendele Cantika gak iso turu lek gak gawe iki. Wah, Wis kene dipasang ndek kene. yo. Ditaleni. Aku memang. Ini aku. Mbek Ruji. Wah, yo. Sampeyan niku pinter ah. Iki gendongen. Wah, hancak ini. Cepet Ini gendong. ini Aku sing bonceng. Ya. Kok aku sampean cemplungno ndek karang katek. mana ini? Lu. Yuk. Iya. Yo kok THR-an sik ndek makna ra yuk. Iki kok oleh sangu galak gampil eman ta. Wah, yuk. Cepat. Kok enak men wong iku ora ngono THR. Kurang ajar sopo siapa nih? Waitun kemuanya sepeda anyar. Apa kuatirin ambek mentu woyong te mudik lek Kok enak wong iku. Gak dijaluki Ah, THR foto duweke. Ayo. Lapo sih? Ya Allah, kok nate minggat nandi ton. Aku ate mudik nang Blitar. Terus lapo mampir rene barang iku? Pamit ta? Kene gak gampil iki. Ambek THR Pak Obek kan durung. Walah, Sampe ngelali yo. te minggat ta mudik. Entar ana kono. Nah, tak dadekno siji. Amplope gede iki. Pak oleh sangu, Pak. THR-e. Tak buka lho saiki ya. Oh, lah anjene kon iku. Iki amplope wangel mesti dibuka, Mak. Aduh. Pak oleh sangu rezeki. Ya Allah, nemene sampean iki. Lah kok 55 iki 52 lho. Lah kan iki Pak Obeng sing saya keseng iki kekno Cantika. Sampean niku teleki sampean pangan dhewe anceni. Kata-katamu timbang kon lon kemuenyek sepeda anyar ape utang but. Ngecekno. Delok niki kok ngene. 2000 iki gawe apa? Itu kok apa iki kok ngene? Yo gawe tuku permen arek cilik gak perlu sangu akeh-akeh paling sing ngepek yo mbok nih. Yo nduk yo. Lapak mah bersusah payah mampir nek kei 2000. Sopo ngongkon mampir? Iki gawe tuku bensine kurang. Nah, kok niku niat mulai ya wis siap duit bensin lah. Lah kok ngadakno apa? Jagakno aku. Delok ni mek titik. Salah apa-apa gede kaya ngene. Wis ndang mulai kono ndang budal tak dongakno selamat. Aja lali golek mulai nggawa oleh-oleh. Tak gawane madu mangsa situk. Kok kena mek nyangoni 2000 kate njaluk oleh akeh. Ya. Kok tak budal? Hati. Mendung selaudan nang budal. 50.000. Iya, Jatah atasane mek 50.000 wae kate sampean jaluk kok kebacut temen. Wah, Iki ya dhuwitku. Sampeyan sing kerja ya aku tasin apa. Kayak itu bensin kurang iki kok dhewe keluar dek dalan. Ora mangan iki engko. Iki engko adewe refreshing dhisik nang Karangkates mbek mandeg sik. Tapi tak tukokne cilok 1.500 aku bakso 10.000 ya. Aku ki kesel mulai nyopir sepeda masane gak kesel ae. Enak awake medingkrang. Lagi mek piro iki. Bismillah ayo. Wong iku kok puait nemen sih. Atasane 2000 iki nek gawe tuku apa? Niki lho helmku iki lho. Duh. Assalamualaikum. Mari blonjo. Ya. Mari blonjo aku.
Aku ora tuku aku ya. Sampean gak tuku, tapi aku sampean tukokno berarti. Ya jelas ora. Loh, Wong lah terus? pas digawe anak sing wedok. Iki digawe alpas. Lho. Wong ini ora sampe duwe mek susuk 2.500 sampean ruah. Wis itu utang piro, Mas? 500. Tak ngomong tak juta kok. Lho, lek iki lho jatahne wis lengkap ya, wisan ya. Ndek gawe ning arep iki ngombini. Pare mek situk ya. Apa? Zakat. Gak oleh zakat kok oleh KI, apa oleh utang kok gak oleh kudu duwe dhewe pribadi. Yo, engko tak nyambut gawe. Yo golek-golek 150 lho. Oh, Zakat. Alhamdulillah iku ayem ngene iki. Riyo-riyo wis lengkap Mas yo talah. Aku sik durung duwe, sampean sik durung duwe. Kenek sing riyo wingi gawe selali yo duwe zakat. Zakat iku hukume wajib. Gak oleh ditukokno sapa-sapa kudu duwe dhewe. Si semangat ta sampean niku. Kok iso koyo ngono iku loyo tok ngono. kalau masih apa mau sampean gak ngekei aku sandangan apa-apa. Terus aku lek riyo nyandang apa terusan. Hemi sampean coklat wingi lho, sik apik semare tak umbar wiji keruapi wangi. Wis salah koyo anyar wong gak kira ro. Ya wis sak karepe sampean naik kah, Mah? Aku tak mancing sik ae kah. Lho, lane mancang-mancing penggaweane iku lho. Kok isane iku lho. Alhamdulillah ya Allah. Oleh mempeng gawe jajan pirang-pirang dino. Berbuah hasil yang manis ya Allah. Aku wis penak ngene, Pak. Sampeyan gak ngrasakno blas, Pak. Gak ngrasakno oleh koyoku blas. Sampeyan tak dongakno ndek kono. Penak, Pak. Wis diterima segala amal baik sampeyan selamat di donya iki mbek Gusti Allah, Pak. Mbek sampeyan dongakno aku ya, Pak ya, oleh pendamping sing gawenah, sing salate genah, sing sembarange genah ya, Pak ya. Amin. Lah terus digarek cilik-cilik iki ya apa rek lek mosok ketan ya. Ojo tak amblas ijol nang makna rae. Wong iku duwe ebek biasa gak apa-apa Mas yo gak anyar kah. Jajan wis beres, saiki ngopi duit. Gak pilih. Rek arek iki. Ketan untuk tuwek engko. Bismillah. Duit lek metu tutuk bangge yo. Lambune gak enak lho. Tapi lah duit. Assalamualaikum. Oh nyeludur ae aku, Mak. Nah sing singitno. Isin aku Sri. Aku lho rene. Aku lho, Mak, gak duwe ijolan Mak. Lah gawe nyangon-nyangon arek cilik-cilik ya apa? Oh, ana. 5.000 ana, Mak, 500 ae. Keblok. Lho. 500 ya, Mak ya. Lah gano anak-ane sih, Mak. Astagfirullah, Kak, aku ini kira tobat lek posoan. Alhamdulillah. Ya, Mak, itu ngosik 500. Percaya aku. Alhamdulillah wis gawe nyangon arek cilik-cilik. Lah duitku ketan tok, Mak. Mosok arek cilik teke iya ketan. Aku tambah 100-an aja. Duh, menyek. Karep kate sombong tipe luwih sombong. Cek luwi aku. Amen nyangoni pira-pira, Mak? Arek cilik. Padha ta 5.000-an ae. Lah akeh arek cilike. Wong sugih kowe lek kok sampean ku 20.000, Mak pantes. Karepku yo 50 tapi kok Mansri gak wis. Ya wis, Mak, ya suwun ya, Mak ya. Wis ngono tok. Wis ngono tok ae wis mari botoe. Ya wis arep recik-recik. Ya wis, Mak. Aku sik kok kapal pecah. Ya wis, Mak ya. Oke. Sri, ayo Sri. Ngacak model apa sih kon niku? Aku ngene lho. Aduh, asli. Isik ta lah anakku lho. Bling. Lho kemehnya sih kaya wong kono lho kon. Arab ah. Garap ati kena. Ya anjen aku kudu macak taro kon niku ya apa sih? Ta, iki masa lambi 3 tahun yang lalu. Lho lek awakmu kan wis duwe bojo, lek kaya aku kan dagangan ro ya kudu macak sing ayu sik bojoku tak dongakne. Ya. Ya engko lek aku telepon lho, siap-siap. Enak men kon ro. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu
selamat dari Mario. Sampai di kini ya arek. Ya Allah. Lah, akhirnya teko mbiyen sih. Lah yo, kok lama anjene arek ku ro iku lho. Kok iso nyengklak bojone lang lama arek iku. Ya rapat laku. Saya mak longgo mak, tak kelar aku. Masih opo-opo sok duit tapi ya tetep tampil cantik. Loh, wes bisa dek kene. Oh, arek ku ngelamake lho entahlah. Kok isone awake iki iso nyengklak sepeda. Sing ngejak mang ya sapa? Bukti iki andone. Ae dhewe sampe dengkle. Ngrasakno rek lho degil ora. Wis aku kesel iku mang aku njok susul Pak Rios ta. Oh, si arek kecil sak kuat ro temen kalah di aku. Lah iya ro. Nandi seiten niku mang. Kok ora ketok aku wong wingi ya ngomong katene melok jarene. Cek rada langsing. Embo Sri ora ro aku ya gak petuk. Ngene kan itu kaya aku. Keselan. Kan karo ah. Arek ngono mudik pengin nang omah masak wong nggo bentu ya tan sak Indonesia mbopo sing butuh. Kami njaluk sangunan. Mosok mak, terus sampean sangoni piro anake mak? Sangone nang 2000 Pak Bang tak 50. Mayan kena bensin. Ya Allah, pasti kok wong kok kuwait kok ngono sampeanku mak. Ya ora ngono, ente nak nyangoni ya. Sri lali ya wong ki kuwait sak donya. Duh, tak boleh aku Sri. Mulai mak, kok mulai sih? Wes ah. Ya wes mulai. الله أكبر الله أكبر الله أكبر Ya Allah, Rio yo gak kroso yo, moro-moro wis mari rek lho sanguni anakku rek. Enak kan duwe anak. Lah iya, lah dhewe sing gak duwe anak cilik. Sandal japit pisan. Ini tak golek sing penake. Kon mene macak ngono sih cek dikeki wong yo ora ngono Sri. Disakeni wong delok ana ngene iki anakmu. Alhamdulillah. Ya Allah, kelambimu iso koyo ngene, Sri. Ya Allah, kelambimu sitok kate. Lah kon iku nukokno mek sitok ta wingi tibake. Lah iya ta, dhuwit ya mek sakmono gawe tuku jajan barang. Lah wis, gak apa-apa ro. Mak, gak mulai mang sampean ki urung nyangoni anakku blas. Ya Allah. Lali lae opo sampean. Nyale tak sangoni re. Allah Gusti 2000, Sri. Kakek kon sing emplok, enak-enak kakek. Kami keluarga besar Oeng Channel mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin.